Mlakune wis rada peyok ngene. Tuku sewek kok iso urung nguber cewek sampe keglondong-glondong. Menawi sairang kula dolor kirang sakeca kula suwun jarak-jarak paring pangapura. Wong ora pilinga wekase para pini sepo kita ojo sampe salah dalan iku marai sang asya. Usahano jujur temen sabar lan nrimo uripe supaya tentrem sak kula awarga. Nok bidang apa ae nek liwat jalan sing kliru najan uripe luwe-luwe tapi nyanjang arah asih aku. Nek sing gak bener dolor iku ojo sampe ditiru. Nek ana apa-apa nyusahno keluarga lan anak apa apa maneh nek duweni sifat kurang terus angsa-angsa direwangi gak turu-turu nglompokno. Ayo ayo rina wengi dolor direwangi mula cara raga wis duwe montor 5 kepingin duwe asa. Urip ayem tentrem dolor wong iku sing digoleki ya kudu usaha tapi liwat jalan sing mesti. 24 jam wektune ayo dibagi mula aja lali kesehatan jasmani lan rohani. Nek uripe cukup pergaulan ojo dilalekno uga barek dulur bala kanca lan tangga. Kudu sing rukun menungso iku saling butuhna lan wong urip iku kudu bloko suta. Nek nuruti gengsi dulur kadang-kadang ana cek diajeni barek wong liya direwangi nyaut tengen lan grabak kiwa bareng urusane macet akhire ketolo-tolo. Contone aku dhewe kepingin saya sepeda nyelip goceng pacar ditakoni asale tak waras tak tuku sak juta selawe. Kula pacarku atine seneng guyang guyu bareng samensem nok mburiku nok wong gremang-gremeng aku dianggep goceng wong sempel. Kula senenge setengah mati tangan sing kiwa ngremet driji olehku nyetir mek tangan siji bareng selip dadak nobrok tukang patri. Tukang patri njaluk kerugian 10.000 langsung tak bayar. Sing duwe goleki kepethukno dalan sepeda motor dijaluk aku nyusul koyo garangan. Kula pacarku kaisinan sebab ngerti sepeda silian. Aku menedek tuku sing anyar ngenteni duwe tak dodol kuburan. Cekak semanten kidungan kula sae boten borong rasa. Panjene wong lek tambah suwek iku tambah suwek. Wong lek tambah lakrak. Wong lek tambah tuwek wis tambah legrek. Swara abot ae. Ngene lek dikabari rekaman kurang 3 dina wis arep-arep. Princi-princi, tapi mau nyambut gawe ku seje-seje. Tapi wong dodol swara pamene kudu dijaga mangane, sak wayah gak oleh mangan boto. Mangan gragal. Banyak nek kaya awak-awak wis tuwek, dadi kangenan didik mesti ya masuk angin. Sing apa ini dan itu dan dia orang. Pikir tambah sik kok tambah mblakrak aku. Iki nang Karangrejo ta ya apa iki. Biasane nang Karangrejo ku yamene gak ana omah. Mbok semua ya tak anteni rono temen. Repot. Biyen aku ngeterno wong mari buyarnya persen tah gak ono. Jare lek ana apa-apa bareng ngentukno nang aku apa. Bareng tak ntukno dhewe buyaran merdeka. Diantar merdeka terus berat iki. Tapi ya sakno rek bolo sithik iku watuke tambah nemen. Anake ya akeh, memang anak akeh ya soro. Ya apa sih? Luput. Lho apa lek wis janji saiki ta? Takon medhuki saiki peno iku. Wis lho. Wong rono ta enggak? Wis oleh pendongamu. Wis dipersekoti. Nek persekote wis, tapi gak sepiro. Terus tapi akhir-akhir iki lak tak cek kebenerane lho. Iya. Sembarang dicek dhisik. Sembarang iku dudu ilmu jiwa. Iya. Andi aku nang Jember nang Menur. Lah apa nang Menur? Lah daftarno gendeng aku. Nang Jember lha apa? Nang Jember ngecek kebenerane. Sik buri kan ana anu ta. Oh iya, aku krungu ya peno oleh rezeki. Apa? Oleh rezeki. Oleh perkara ta rezeki. Rezeki apa? Sing rezeki ku lak awakmu ta. Iya. Sing tiba soro aku. Tapi kabeh ku pengalaman. Iya ya. Iya wis wong iku ya aja ngrusul lah. Iya lah apa sing ngrusul iku? Aku delok pernah iki mbrebes mili tak. Ya apa kok iso ngarepe entek karo mburi tok. Aja Aja dadi hatimu ya. Iya. Soale iki gak simbole matahari. Pancen wis wayahe, usiane wis lanjut iku perobane luar biasa. Melalui proses. Kono digoleki bolo. Oh, kanca-kanca sik ana kabeh ta? Iya, digoleki bolo kono, durung pedhek ta. Wis teko kono durung. Bolo sapa? Mas Mijan. Jare peno kate nyanyi. Gendeng ta? Nyanyi wis balik-balik nyanyi tapi didukno wong terus. Lho. Tapi bodine lak penyanyi. Bodi ngatasi suara gak nututi. Lho, tapi rupa lak koyo barat. Hah? Tapi Robi rupa lak koyo barat. Rupa koyo barat. Kuping cuma. Kuping koyo wedhus gembel ya. Wah, kon niku angger medhuk gak karu-karuan. Ya, Pak, tekan dia ya. Ya wis, ya apa ngarani wong urip? Ya objek. Objek ya. Objek. Penting wong iku kanggo anak bojo ya. Lho, sing tentu kok iya. Itu. Kanggo cerita besok lek tuwek aduh aku biyen ngene nak. Pernah duwe cerita apa? Roman. Gak ngono. Kanggo dokumentasi kanggo anak putu besok dulu saya tuh begini nak kan mesti anak penonok sing bahasa Indonesia ono sing bahasa Inggris ono lak iya. Ojo sampai ketinggalan. Iku gak mungkin tapi tak kekno anakku. Sejarahnya elek terus ya. Lah malah gak karu-karuan. Lho, mulane sejarah eleke dituturno anake besok-besok cek sampe dadilan api. Niru wong tuwa lah. Iya iya iya. Nolak hidup nolak terus seneng terus ya. Iya, nek seneng seneng. Tapi saben dinane rada berat ya. Nang sepeda motoran kok berat. Lah kon delok sepeda motor. Lah wong iki entek taune. Yang diurus ah, kula napa apa ya apa. Nek diurus tak urus. Tapi nek nyetater nek gak dengkul pedhot gak jalan-jalan. Ya nggawa arek sing kuat kanggo perlu nyetater tok, gonceng loro ta telu ngono lho. Wis tau ah gonceng loro kabeh tak kon nyuruh. Wong gak iso jalan tatakno. Ya golek sing anyar ta. Kon tak tutur sepeda motor ki nek budal, gak tak setater. Kok apano? Aku kudu sangu sendok. Kayak apa? Kayak jopo bensin titik. Oh mancing. Tak rep, tak lebono nek nggone kabilator. Oh kabilator. Baru kena dijejek iku. Wis anu sepeda motor peno uncalno dhisik. Hah? Wis sepeda motor peno uncalno. Dunya lek tambah remek. Gak dolen. Didol. Perkara tambah kok aku. Wis ta, njaluk ya apa? Njaluk sing anyar. Gak golek iki. Lho, nek kirane ono pandangan lah tawakno apa iki? Lho aku sik ngongkon sik nawakno. Tafsirane pira-pira kaya iki? Nek ndelok, ndelok anu selebore sik sik. Sing sebelah sempal. Gak apa-apa kok diganti gak apa-apa. Oh kok iso sempal kena apa? Diganti selebore becak lak gak ketara ta. Ketara nek peteng-peteng lho. Oh iya nisore bu, lu barongan ngono ya. Ya tapi nek kepatak gak digawe Maria. Wis nyambut gawe sing jujur aja. Iya, iya wong urip iku kudu ngono. Urip pisane nduduhno kejujuran. Wong nek jujur akeh slamete. Iya. Mending melok aku. Nyang ndi? Mending melok aku. Nyang ndi? Nang Malang. Ono gawene ta? Perlune kono kan ono watu pecelan ya. Iku gak ono sing ngangkati ya. Dadi aku nggo prau tuh peno sing ngangkati. Kan pokoke nyambut gawe kan. Iku borongan ta? Ya terserah Aryan apa borongan. Lah nek digawe borongan ya apa kira-kira? Wis gampang watu situk pira? Lah watu situk pantese pira? 10? 10 apa? 10.000. Apa? 10.000. Iki ngomong teko lambene ta teko apane? Lah ndelok watune lah nek watu gedhe mosok iso ngangkat ta pira? Meteran-meteran. Meteran, sak meter pira? Sak meter digawe 500 ya, Bu. Ya wani ya. Angkat tok. Lah dile nyang ndi? Lho, ya teko nisor dungano teng prautu. Oh, teko ngisor dungano nang prautu. Perkara mangane saknane ya saknane kono. Ono ya ono watu kono ya wis. Ya diban watu lah wis. Ngono. Lah makane ya. Heeh, nek ono krikil paling krikil ngono lah. Ya enggak ya mangan melok aku ya. Oh, ya wis nek ngono. Iya, anak penonan ndi? Anak sing ndi? Anak peno wedok lho. Kursus ah. Ngono mah. Arek iki kuliah saben dina. Ya tini ku. Lho iya tingkat 3 nek gak salah. Oh, tingkat 3. Lha apa tingkat 3? Hah? Lha apa tingkat 3? Lho. Pelajarane tingkat 3. Oh, tingkat 3. Dulu pas nanti mlebu nanti. Tak dukno maneh loro. Cek rada lawas sekolah iki. Kon yo nang papat. Oh, papat. Teko papat dioper pira? Embu aku dhewe durung takon gurune iki. Ya apa genahi. Lah iki papat atret ta 5 atret? Nek 5 atret. Nek wawet mlebu lah. Iku prosneleng ta ya apa kene? Aku dhewe bingung kok. Ndakno kon bingung aku maneh gak bingung kok. Tapi biayane anak aja sampai agem-agem kemurung iki, Cak. Ya direwangi wong tua dodol dengkul ya paribasane ya. Ya wis tak dengkul tak driji lah wis. Dengkul lah gawe mlaku apa aku. Iya, mulane dibandani. Wis anane dibandani wis. Wis cek nek dingengeri. Lah iya kabeh kate melok sapa? Mosok oleh melok wajah. Lah ya gak oleh. Iya, wis ngenger anak wong jenenge anak. Iya, anak penuh ayu ya. Lho, lumayan. Iku untung nurun ibu nurun penono. Oh. Nurun aku mbuak biuk. Enggak iki. Tapi penampilane, Cak, masih penuh rupane ngene penampilane. Blontang liwat wah, wong tambah miring-miring, wong tambah singitan. Lho iya, otomatis sungkan berarti. Kan ora paling ngono. Heeh. Diutangi. Iya, antarane. Guyon-guyon, Cak, guyon ya. Iya, biasa guyon nih. Tapi kadang-kadang ya utang temen kok ya. Ya gak apa-apa ya. Tapi gak ono, wong gak ono lak kudu utang. Lho, wong urip iku nek gak utang gak maju. Pokoke temen minggu iki ya minggu iki. Ya pokok tambahi ta. Utang iki. Wong kene dhewe. Kene dhewe butuh duit kan. Hah? Kene dhewe butuh duit. Oh. Mosok. Iya, ape dodol dus aku sik gak. Dodol apa? Butuh duit dodol dus. Dodol dus. Aku duwe jangkrik. Tak sini apa gawe wadah jangkrik. Wah, niku. Waduh njoto ganteng. Apa iki? Ketoke tahe jare iki. Oh, ya delok wonge. Wetenge lemu kakek ngombe kok iki. Weteng lemu ya, sing lemu ya mesti sak awak. Iya. Cak anake bos iki. Mosok kuwatir bos gedhe aku. Tokone gedhe. Iya pancen. Iya. Gane Surabaya prasamu sak Surabaya tukune sapa iki? Tukumu ta? Lho aku takon tukune sapa iki. Lah nek takon apa takon aku? Wong aku nek jero kampung kon takoni. Lho lah, awakmu lak wong Surabaya, aku lak njaba kota. Surabaya nek gak metu-metu. Oh. Mosok ro tuku. Metu wong kok metu sungute kok ono Jomadok. Mosok lah janduren nek ngono. Jangan cilering antarane. Mulane wong iki sing penting bergaul, Cak, sing ngerti. Nek gak supel bergaul, mati sandang pangan. Meneng-meneng nang me kanca nginep rong dino. Utang-utang dhuwit ta. Utang tok. Utang dhuwit, kok ngomong liyane gak iso ta? Aku kuwatir nek kon cosi kuwatir. Teko omahe ta to? Enggak. Nah teko ndi? Aku. Heeh. Terus ribuk. Biasanya teko ngiri. Gak, kon teko ndi kok? Rupane pirang-pirang dino kok gak ketok. Anjen aku susah. Nang ndi kon niku? Teko ndi iki, Mas? Iki mah kok. Engko nggo tas. Lho, bisnis. Oh. Bisnis. Ngerti ta bisnis? Bisnis iku ya. Ah, jane kon wong kutha ya ora ngerti. Oh, durung tak jawab wis kon. Bisnis iki lak dagang ta? Iya kok. Iso mula bisnis tok. Iya. Wong gak tau maca kamus kon. Kamus. Kamus kok diwaca ya. Tuku kamus lho, karangane Yugi. Bontang muring-muringan bontang iki. Rupane kon teko di luar kota lho. Iya, teko luar kota. Pirang dino lho? Aku ono kira-kira nek 3,5 dina ngono. Ngono gak gelem nyangking kanca lah. Kanca iku apa cengkiwingen? Iki wis mari tak cangking pedhot. Wah, oleh naleni kurang singset. Kon sangkano buntelan cereme ta? Lho ya gak ngono. Lah kok tak cangking kayal-kayal ngono. Lah gak kayal-kayal ya apa? Wong sikile kon jiret dhisik. Gak muring-muringan. Gak ngono. Bontang iki mangan opo sih saiki jan? Mangan opo sih? Gak mesti. Gak mesti. Kadang-kadang isuk iku mur. Mangan mur lah isuk. Jam 12 baut. Oh. Ya mangan biasa njot. Gak ngono tak maksud iku apa sih seneng rawon apa tah gule. Aku bek menawa kok terus bisa nukono sego sapa ngerti. Iya, ya gak ngerti ya. Lah kon duwe dhuwit ta ya. Lho aku dhuwit. Aja kuwatir. Gak manganmu lho biasa ya. Kuwatir kok ditari mangan, dheweke kepingin mangan, akhirnya aku nalangi. Gak senengane iki lek awan mangan triplek. Oh, triplek. Oh iya, Dek. Pirang kebak tukokno. Gak tamtu kadang-kadang peti. Triplek ya apa sih kon? Wis perkara mangan gampang iki. Gampang. Ngene lho, kon ku rupane kok bingung kon lek tetep bujang terus. Terus ya apa? Wong tuamu ku sugih, katik tokomu ya gedhe. Lho apa maneh ngono? Sugih cak iki. Mosok. Lho ya sugih apa perasaan? Kandhane kok mosok kok mencicil sih. Gak mencicil apa wong melek. Oh, kok iki gak mencicil ki mermuti. Kon iki nek sugih muni sugih. Kapan kon mrono? Kapan kon mrono? Gak aku gak mrono aku. Nek kon durung nang nggonku aku gak mrono. Wong tuwa dikon rono-rono. Padhae barek tren dolo balap kok. Lho lah ya gak ngono kan tua-tuan dikon ambek aku. Ya tuwa aku sih. Roh lahirmu kapan? Lho arek. Laimu barek gunung galung nggon dhisik-dhisik. Gak usah takon, lah kon ro enggak? Lho. Iki pire sih umurane? Kon ambek iki aja nyeluk kon. Mesti kon iku karo iki ya nyeluk Gusti ta. Ngono lho. Menika ngaten Gusti. Heeh, gak apa-apa. Panjenengan menika Gusti Kus sinten? Kok iki tau kesurupan ta kene? Lha apa? Kus sinten, kus sinten. Ngomong sing bener ya. Biasa. Iya apa ya? Apa? Iya. Tolo karo bonang wisan. Rungokno. Bila perlu lungguh sing nganteng, aja katik melek lan aja katik ambekan. Tak tuturi. Iya. Aku dinane iki lak susah. Apa sih? Iki bener omongmu. Iya apa ya? Ono apa? Lho aku lak ya kok gak tau lah. Rabi. Wong rabi kok susah. Rabi ae susah. Wong wedok gak kurang ngene iki. Lho iya. Dhuwitmu ndi sate tak tolekno. Tak kurang. Wah, wah. Duwe dhisik arek iki. Lah sepeda motor apa? Lho ya apa lah kacek dhuwit ya apa kafe bonmen. Tapi wis umum. Apa? Wong dia wong lanang dia golek golek wong wedok apa jare blontang. Apa jare blontang? Lho ya apa. Bareng balik-balik gak oleh jare aku. Nari-nari ae. Aku gak gelem. Aku gak gelem aku. Ngomong blontang aku kuwatir. Kuwatir. Sing dhisik iku tanggaku wis ono ngekeki dhuwit 100. Terus mangro tekone wonge peyoke. Kuwatir aku lha kok terus aku tekone tangane iki ndher ya. Iku gak salah aku. Salah aku pajak gak apa-apa. Bareng ketemper sepeda motor. Masa tanggung jawab aku. Iki lho. Ngene. Wis ngene. Ya apa ya apa ya. Tak senengi. Sapa? Arek Sumberjo ndi? Oh, ngawur gak iso gak iso aja iku aja iku aja iku. Nek pancen ono minat temen iki lho ono. Sapa? Arek kuning langsep. Ah iki. Kuning-kuning langsep gelem ya. Tapi arek idepe male. Iya idepe male. Terus apa nih? Gak mbok senine male. Lho kok iso? Iya, tapi gulune gondok gelem. Ngawur. Ngawur ae. Wis ngene tarun dino. Aku duwe arek ayu ya. Areke jenenge Tini. Oh ayu, cocok. Dadi bojomu cocok adik, dadi manten wong sugih arek. Lah omahe ndi? Omahe. Omahe Karangrejo. Heeh, Gang. Gang 4 nomor 12. Oh, kok seneng aku. Seneng aku nah wis tak rujukono. Lah iki lak anakku. Lho anak. Lah apa anakku kon tawakne iki? Kowe kok anakmu ta? Ya apa kok niku? Wis kanca dhewe anake kanca dhewe gak tanggep. Kon lek memang seneng ya kudu basa saiki ngawur. Bapak, bapak, iya apa? Bapak. Badak. Oh, bapak. Iki lho bapak apa badak? Aku nyeluk mantuku Daniel ngono. Gak apa-apa. Menika kula ingkang sik durung apa-apa kan lho bapak. Gak dikarepi. Aku golekno peno iku pernah wis tak lek duwe mantu iki sugih gak isanan. Peno njaluk apa ae njaluk dijungkir. Keturutan, keturutan temen. Kon sakano mari kelelepan apa? Lho gak ngono njaluk. Sampean dadi maratuwa aku tak tukokno rok. Apik. Iya marang aku nggo jidor. Iya, terus karak nang kampung. Saya dikira tandak pedes ya. Kon sing temen ta sing temen. Temen ta gunung wis ta sakno, anak peno iku cek dirabiki. Iki ya bujang. Tapi sugih. Tapi syarat-syarate iso nyembadane ta kon. Basa kon basa, basa. Pak wong kula niki Nah. yogane Wong sugih. Nah, kon dhewe nyambut gawe. Lho kula. Pun kuwatir. Loro pendamelan iki jaman sakniki enteng, Pak. Wong anak wong sugih kok kok kuwatir peno iku. Sing tak kuwatir engko jagakno wong tuane. Lho mboten. Nek kula niki perkara nyambut gawe niku kari. Nah. Rabi nek dhisik. Lho lha kapan ah? Terus mbayare saben dinane nyingone dicicil. Lho nggih napa terus maratuwa niku, Pak? Iki gak bang panci lho iki lho. Kon cicil lak murat marit aku. Gak wis tanggung jawab. Kali bos gede, Pak. Nah, tanggung jawab. Bang napa mau nenten? Heeh. Wis kene anu kok persikot. Napa perlu dhuwit sampean? Kene persikot. Lho perlu dhuwit tangane iki. Nek panjenengan ya gak apa-apa aku iki. Lah piro? Ana piro? Lah kono ana piro? Iki tanggapan ta mantu rek. Kok iso kek persekot kok ya ya tok ae. Lah kek ono aku ngekek makelari ngono lho. Kon iki aku yo lak sumpek kae. Kepecune dalan ngene iki kan. Gak duwe akeh mek titik. Heeh. 10 juta. Lho. Wis kok kabeh. Lek kabeh kok anake digo minggat kon. Ya anakku iki minggatan. Aku lak wis ngerti. Iki ono 50 ae. Iki ae. 50. Apa krem tepani guys. Iya, 50. Lah aku 75 kan satu ae. Kok mana gede kon ya? Kali anake kene. Gak apa dodol gunung kok. Gak apa-apa. Lah awakmu lek gak aku sing lantaran ora gak oleh bojo ayu. Gak kira Lah blontang kok gak lantaran aku gak kira anake dirabi wong sugih. Lah iku apa? Aku percaya, pokoke arek ayu sugih entek piro gak berani. Dadi aku 50, kon 75. Dua anakku bawon pisan mari. Cek sisan nglumpuk nang nggonmu. Cek akeh iki. Gak iki kanggo anu kok sampeyan iki kanggo syarat. Iya, syarat. Pun kuwatir Pak, liyane niku enten nggih. Kula tumbasaken napa mawon? Iya, segera lho ya, engko tak kabari rono ya. Iya, perkara dinane teko awakmu ya. Iya, nek ngono aku tak nyuwun pamit. Iya, iya. Iya, iya, nak. Kula nyuwun wangsul kajenge pamit, Pak. Iya, iya, nak, iya. Wah, ngomong nyuwun wangsul kajenge pamit. Saking senenge dadi mantu peneh lho, waduh. Iku arek iku lah gak kenal. Aku iku dhewe iku anak wong sugih, Cak. Tukune loro, bapak niku wah blater. Kaujo arek iku. Iya, kapomo. Kapomo. Kampomo, kampomo. Arek iku mah kapomo. Makane. Iya, tapi kan seneng. Engko perkara nanggap tangungane mantu peno. Oh iya. Besan peno wah seneng lek ndek besan koyo iko peno wah ya apa bralah. Iya, sembarang gak hitung-hitungan. Cuma lek gak anak atine moro ngilokno wis gak enak wis. Ning ngelokno. Iya, ayo mati yo mari ngono ya. Ya bapakne iki. Iya. Lho ya iku sing gak enak lho. Wis bapak gawe pengalaman gak apa-apa. Asal gak mati temen ya ta. Sisih 5.000 nggo numpak becak. Kok sik kon titili ae. Mangko gak njaluk mesisan je lho. Lah malah njoto lak sungkan ta sawangane kok. Lah kari 49,5. Wong dhuwit 50 kok njupuk 5 maneh. Lah wis wis. 5 e. Wis ta? Wis. Iki dadi aku oleh piro? Oleh 80. Iya 80 dadine. Engko waktu digawe peno kok tak jalukno bantuan bakal mantu peno. Anak peno kandhanono, saiki nang ndi anak peno? Yo no, maka ono. Ya engko kandhanono. Iya tak kandhani, jelas nek tak kandhani. Lah iya, ojo sampe anak peno iku merucut lho, sampe merucut aku kok wah. Soro. Anak iki apa jare bapak ta? Iya, wong jagone kok ngene mosok gak tanggung jawab ya. Lah iya. Iya, biyen nyucuke ya apa iki? Nyucuke. Nyucuke teko brutune. Oh, kok iki apa? Sakano ayam malas kaya apa kene? Iki lho arek, iya. Lho iki anak peno? Iya. Waduh, iya. Kon dia kon gak mulu-mulu. Lho, ya teko nyambut gawe. Wah, saben dina di briefing ya ngono kene. Briefing apa? Nyambut gawe ndi? Lho, nggone toko, Pak. Kon gak krungu kabar. Gak tau ngipi apa-apa. Oh, gak tau turu, Pak. Iya, kenal cak tau lho. Iki bapakmu ta, Dik? Iya. Kenal aku kancane bapakmu. Kanca. Bapakmu iku pas ana untuce gak nggeget ae. Ya wis wayahe goyang. Kan kok nglutus ae, Pak. Nglutus apa sih kok? Wong tuwa diklutus. Dianggap aku tikus contong. Iya. Bapake gak nglutus. Sing nyambut gawe iki aku, lho sampean nduk omahe. Pun anu, Dik, pun pirang dina sampean nyambut damel? Kula. Ya alah, sik sak minggu. Sik seminggu. Ditelepon, bolak-balik sampean telepon nduk ndi, Pak? Telepon-telepon umum biasa. Ojo, Pak, aku dilereni mek jeraganku. Lho, ditelepon ae dilereni. Iya. Cek adile. Ya ngene lho, Cak, peno aja medah-medahi rono. Kok peno iku mblakrak-mblakrak medahi anak peno dilereni. Mergo peno iku kudu iso ngomong arek. Makane mboten sukani alamat. Sampeyan nyambut gawe seminggu ta? Wis pirang dina sing terang-terangan ae lho. Iya wis kon terang-terangan nyambut gawe. Rong dina. Rong dina. Rong dina mulane nurun bapakne ngomong gak bener blas. Kok nurun mung aku dhek gak nyambut gawe kok nurun kon. Gak ngono lek ngomong lho mesti biju-biju wong rong dina ya seminggu. Iya kok. Sing muni seminggu lah anakku ta. Sampeyan pun nurun-nurun sing tuwa, sing tuwa niku mboten pati genah. Sing ngomong teko-teko gak teko, metu-metu gak metuki. Kon wong seminggu ya muni seminggu, rong dina muni rong dina. Iku ana wong tuwa diceladu wong lak perkara. Lho sing anyar iki, Pak. Sing anyar. Oh, sing dhisik punya gawe seminggu sakniki. Mboten krasan kok lak teng pabrik. Sakniki? Niki tenggene toko, Mas. Ojo oleh rong dina, Cak. Sakno anak punya cek. Jare diterusno kuliah biyen. Iya, rencanane kuliah maneh. Lho nyambi mboten napa-napa. Nyambi gak apa-apa. Bapak biyen nyambi dik mlakune nyaut ngene. Nyambi, nyambi saut-sautan. Lah, kandhane. Kok tak kandhane. Sampeyan kok ketoke cerah. Lho, gak cerah ya wong jenenge rezeki riba. Iki ana rezeki. Ngaren kok koyo bulan, bolam. Iya. Lek ngene lek guyu nyekel dhuwit, Dik. Kandhanono anak ondo iki. Nek merngute gak nyekel apa-apa ya. Ana job ta, Pak? Ana job ta, Kak. Iki ana rezeki. Rezeki apa? Kon gak ngipi-ngipi babar pisan. Kandhane gak tau turu tirakat aku iki, Pak. Tirakat? Iya. Iki ana rezekimu. Sampe ngipi? Gak ngipian. Aku nek turu lak terus des entek jam 6 ya. Tapi pernah tak ipekno bengi. Ipekno apa? Ya rezeki lah awakmu, Dik. Ngipi nggo banyu, banyu iku banyu bening berarti oleh rezeki. Oleh rezeki. Bapakku prasaku ngipi ditambil celeng. Makane aku penjit ya. Iki kon. Iki apa sih Pak sawangane kok? Dijaluk wong, wong sugih, anak wong sugih. Sampeyan iki lho anak kok dijaluk wong kok dikekno. Jange dipek bojo, ngono lho. Bojo? Iya. Lho, Wah, aku gak seneng Pak, seneng nyambut gawe ae. Kon iku lak enak dipek bojo wong timbangane nyambut gawe. Sama gak dhuwit piro sih? Cuma 45 iki. Jane 50, jane 50. Jane 50 dintet iku 5. Wong iku perantaraane kok. Sama njok kesusu lho Pak, ya nek gak mancing-mancing iku. Mancing wis tak cekel duwike kok. Wis tak nurut to bapak. Enak. Durung romae sih. Durung, apa jare iki? Oh, apa jare aku, Dik? Lek bapakmu gak usah dikuwatirno, mergo bapakmu mau dipancing aja dombel. Lah apa mancing, Pak? Lah apa dipancing wis tak lek dhewe ae iki. Lah iya apa? Pak gak enak, Pak. Gak enake? Iya nek gak bakal bojoku mancing-mancing tok. Mene dadi bojone aku dikleler. Oh lah, apa gunane bapake? Apa bapak tinggal diem? Ya apa? Nek kon dikleler tak paranane. Sama apakno? Tak juluke. Pegel aku. Gak Dik, wis percaya kok jare aku. Wis anu iki. Tanggung jawab ta sampean? Iya. Iki lak ambek aku kanca apik mang dikon golekno bojo. Kan gamelan iki ditabuh, kendange muni lambemu ngowot. Ayo terusno, lape leren terusno. Terus sampe sombek ngono terus aku. Oh. Wes. Waduh. Iku apa sing mlopori giat iki apa? Oh, potongan kok lompongan. Arek tak kok. Waduh waduh ya opere, aku nu wong sugih. Ngerti? Aku nu wong sugih. Dadak kon tabuhi dalile iki mang apa, Dek? Heh? Dalile ta iki, Mang? Aduh. Ngawur ae. Oh, tak kebyok dhuwit puluhan ewu lak kapok kon kok. Kon njaluk tak tuku lah ngomongake. Lah apa tuku koyo kon niku? Lambemu kok dompet. Repot ngatur kon niku. Wis kan tau tabuhan. Mas gak kon iringi tabuhan aku iso. Ngawur ae endi sapari, Mang. Wis ae. Lho, ketantan bedes aku. Ngawur ae, potongan kok cebuk. Sabar Ri, sabar nanti. Halo. Oh, aduh rek. Ngene kok tak terus sapari. Ladem. Sopian rupane, sopan rupane kok. Menghormati majikan. Iya, iya, ya ngono apik ri, ya. Sebab kon termasuk pegaweku. Nggih, saking punden. Saking punden. Saking punden. Oh, udelmu kok obong ngawur ae kon niku. Saking pundi? Lho tekan jero mendal. Metu. Ngawur ae tak nang niku. Nggih, kok kala wingi kok saking Blitar. Iki ngene lho ya. Blitar nang omahe Pak Samit, ngerti ya? Arek kok ngomong terunyam wong tuwek. Kok ngono pegaweku, pegawe teladan. Nggih, nggih, semerap. Dadi toko werna loro iku apa jare kon? Ya ta? Nggih, nggih. Lah iki kain-kain ya. Apa ae kain celana ya ono, kain sembarang ya ono ya. Lah sing peracangan dhewe sing jaga ngono. Nggih, tapi sampean bagi penggawean niku mboten keliru ta? Keliru apane? Sajane bagian kain niku kula sing nunggu. Iya. Lah peracangan biasa larek wedok niki. Erna. Erna. Iya, Pak. Lah kula kok bagian peracangan lak mambu bumbu. Lho, belajar sih, belajar. Oh, Dadi sing ngerti pegawean pawon dioper, sing kantor dhewe, sing nggone kain-kain dhewe, sing ngerti ngono lho. Sampeyan pun anu paham regane beras-beras gula kopi barang. Lho ya, Cek. Ada kon badhe kiri. Lho, Bae kula nek ndodoli kemurahan, tak rugi ya sampean. Ora kandhane ya? Nggih. Beras sing gak enak 520. Lho nggih nggih. Sing enak 620. Lah tandane enak gak enak niku terus pundi? Ya untuten dhisik. Oh, tak kunjak lho. Enak gak enak pokoke dicalak enak ta. Oh, nggih nggih. Lah gula, gula undakno regane. Selak ndukur lho. Lho ndukur nang dengkulmu ngono. Diundakaken ndukur loteng niku ta? Lho lah opo? Ya regane delok umum ngono ae. Oh, biasae saniki niki pinten sih? Heeh, saiki 800 sak kilo ya. Waduh kok larang. Lho kok larang kon sing gawe sih. Kok larang kadakno. Nggih, ngriki disukani keringan mawon supados kathah langganane. Iya iya iya. 7,5. Oh ngono ta? Nggih. 750 ya. Nggih nggih. Sak kilo ya. Sak kilo. Lah nek iku 750 beras sing enak gan 900. Oh. Lho. Lah kok meningkat? Lah iya, biasane 500 900. Anan tak gawe mundhak noroki gula iwang apa? Oh, ngawur ae kon niku. Tapi niki gelek-gelek dicelathu tiyang lho, Pak. Lah apa? Lah napa timbangane mboten beres niki. Lho, niki setahun kudu dikur-kirno. Oh, dikur-kurno. Dikir-kir. Lah iya ki apa dikurno? Lho, apa? Dikurno. Lho salah. Lah sing bener dikirno ta? Lah niku bener. Kon mang gak dikurno. Lho salah niku. Ah, sing bener iku dikirno. Lah niku bener. Lah salah iku. Kaya sokran lho wong ngumpuli aku. Sak kilo malah dadi 8 on. Iya iya iya. Kekatahan ngentite, Pak. Oh, kono jate muni ngentat-ngentit ngono gak apik. Ah, nggih nggih. Sing apik ya dikirno, aja sampak disalahi, ngerti ya? Oh, nggih. Yen ono kontrol awak dhewe saleh. Saleh. Samit. Iku samit mertuamu ya. Sampeyan kok semerep sih, Pak? Oh, gak ngono dari arek-arek aku numpak. Nggih. Aku numpak motor Kijang. Nggih, nggih. Supire iku jare konane bojomu. Nggih. Lho abas, lho. Aja ngesong, Dik. Sabian Kartolo ngono. Nggih. Kula niki ponakane bojone Sapari kok. Nggih. Bojone Sapari wong guwa arek ngono. Nggih. Lah bapakne bojone Sapari jenenge Samit. Tapi sampean tumpake kok sambat. Waduh tumpek. Nggih. Apa? Sampean tumpake kok sambat. Lah kok sambat apa? Terus sampean mboten bayar. Kok bayar gak bayar. Oh, wong ponamu tak tukono kasopak gak ono. Biasae ngene, nek jange numpak ono bis ngono, gak kenal kon aku. Pas. Kori, kok buatet kan ori. Eh, lah Mas sekore. Si anyar rong dino rek kene arek. Anu tasik niku wau, arek Salim. Oh iya. Kon core. Hah? Eh, sampean. Aku sing nyeluk. Kaget arek iki aku nak. Aku sing ngongkon nak. Oh, nggih, Pak. Celuk bapak. Aku sing ngongkon mang. Napa, Pak? Kon kok nduk jero lapa umek apa enak kon, Nak? Lho, lah nyiapaken. Oh, peperangan ta? Kok perangan, Pak? Totalan. Oh, totalan. Iya, sing tepak ya. Sebab nek jero ono mesin hitung, ya. Nek nota jenenge napa? Mesin hitung jenenge napa? Jenenge napa sih, Pak? Oh, aku. Ya mesin hitung iki. Niku jenenge kalkulator. Oh, kalkulator. Oh, kalkulator ini dipijek kene iki. Lah, iki niku mesin hitung, Pak. Iku ono sing ana grek grek grek. Grek grek grek. Komputer niku. Oh iya. Komputer. Komputer, Pak. Komputer. Nggih, nggih. Dadi ngene R ya. Nggih. Masalah peladang tak sarana kon. Lah ngene kain-kain Sapari. Oh, dibalik. Iya. Kaleng rakep pembukuan. Iya. Iki kain putih kok Dik, anu ono sisa ya. Ya ono, Cak. 1 meter ono. Ono, ono. Ya apa sampean? Jagane iki lak wis gering-gering lah. Ri. Kon kapan bongkor ya? Kon boleh kurang ajar ngono kono kuwi. Benten tiyang mati bocaken kain. Oh, ngono ta. Nggih, Pak, telas, Pak. Heeh, nek entek ya. Kulak maneh, Nak. Ngono ya. Kulak. Sing kulak. Lho, ya Sapari kulak. Aku sing kulak bagian kain-kain. Wong montor iki, wong montor. Ngawur ae. Mangkep ta sampean niku? Iya, Mas. Saiki atur kene tak tinggal mlebu sik ya. Nggih, nggih. Tak ganti pakaian ongkep nak sumuk. Ri, Sapari. Lho. Sapa? Wis tak gawakno becak. Kon iki lha apa teko-teko nggo becak kan? Lho, lha njukuk beras maneh sih aku. Iki becake sapa iki? Heh? Becake sapa? Becak minin. Kon niku nggo becak iku rene ape lapo kon? Lah aku biyen bayar kurang separuh, saiki njukuk maneh. Oh, tapi bagiannya arek nyari iki. Aku bagian kain iki jelas. Langganan ta iki? Langganan iki. Langganan kenal iki, Cak. Ya kenal lah. Sapa sih? Ya iki sisi aku. Heh? Sisi aku. Sama ngomong apa Masa? Nah, sebelah lak sisiku ta kok. Nek dodol iku aku sing kanan kene sing kiri ngono kae. Kowe iki saiki sing ngedol iki? Iya. Ah nek ngono gak utang aku kontan ae. Wis aja ngomong ae adat ta. Sungkan aku. Wis biasa ae. Jeragan ngono sih. Nek jero sih sare. Bu suara kon. Kon ngomong sare iki. Iya nek turu koyo celeng grok-grok. Wis pokoke wis buksek wis pokoke lu mbok kersi wis mati wis. Saiki nek jeraganmu gak ono turu anjir. Iya. Paran aku gak nyaur dhisik paran. Iya. Gak nyaur ta? Iya aku njukuk maneh. Wis apa-apa, njukuk piro wis? Eh, njukuk piro? Anu 2 karung ae. Njukuk 3 karung. Kok sing sak karung terona omah. Telanggonmu? Iya. Lah sing bayari sapa? Alah juara wis entek ngono. Sampeyan kuwi apa sih ono pembukuane lho, ono catetane lho. Iku baru hitungan iku. Pokoke harus duwe kendaraan wis beres ngono. Aja ngono rek aku sebagai nyatet tak torok aku. Lah saiki tulisan dhek kono. Ya tulisan bot apa iki? Brambange sak kilo. Brambang, sak kilo. Sampeyan nimbangno ta? Iya, wis biasa iki. Aku nyatet ae wis. Iya, biasa ae aku. Brambang sak kilo. Iya lah, traseke sak peti. 1200 brambang saiki. Trasek sak peti kaya apa garujaan, Dik. Trasek sak peti? Iya. Lho, alah ya gak ono kan wong kene wingi gula sak kilo men. Kok njaluk sak peti ya apa? Pokoke niku toko gedhe pracangan kok sak kilo iki kon. Ya akeh trasek. Ya wis trasek. Iya. Uyahe gak usah uyahe. Trasi ta trasek? Ya. Wis Surabaya trasek. Iya wis. Ya trasi wis kena. Ya sak kotak. Cateten. Cateten, Dik. Enak iso gambarane gambar gambar. Sing ndi iki sing abang mas sing ireng? Ya wis trasek iki sing ireng sing enak ya. Sing putih lah uyah. Lombok iri. Lombok. Lombok sak dadok. Dadok ya apa iki? Ya kiluan keran. Dadok iki sak keranjang ya sak dadok. Iya, lombok iki ya larang lho keran mundak lho keran. Lomboke mundak? Iya. Lombok emprit ae nek ngono sing murah. Lho, ya emprit iku sing larang. Emprit iki apa sih? Ya sing emprit sing cilik iku. Emprit iki ya ngene keteki, keteki. Iku lak manuk iku. Lombok iku lombok sing cilik iku lho, Dik. Iku ojo guyon ae ta keran. Ya aku nek ngedoli wedok iki seneng aku. Terus apa maneh? Apa maneh? Kon ngalih tak nggoni mari. Gawe aku ya. Ora apa sih aku bagian kain kok. Cuma iki tak genano karek nyar jan. Langganan sampean. Dik gresi mulus iki. Wah kon kok mulus-mulus. Iki lho bawange nang kok ngomong. Wis iki lho. Padahal klambimu, klambimu. Lho aku wis nggo becak kok. Iya wis iki wis. Brambang, trasi wis. Gak anu re. Gak karung ayo protolane blinjo ayo. Embo ono lho, Ri. Kon ngiri njaluk embo. Kan kemirine gak utang ya? Wis biasa bebas jaluk ya. Bebas. Wong makan. Wong makan ngomong. Oh, cari ditimbang iku teko. Meneng ta, Dik? Meneng kon kon ngono arek nyar. Kon arek nyar. Wih, iki gak karung elek-elek. Karung ono. Iya, tak gawe koset. Nang omah kon. Iya, ya. Iya iki ana kasur, kasur gak kanggo gawan sisan apa? Heh? Kasur gak kanggo gawan sisan. Nyilih sabu ka ono ana bodeng go mulih. Ya wis pira total pira? Iki mang pira mang lomboke? Wah kon niku. Lomboke 4 kilo. 4 kilo. Bacok mang jarene. Trasek sak peti. Sak peti jare bukan sak peti. Engka iku lho. Iya sak kilo tapi dua peti kan padha sak peti. Iya, sak dus. Iya, terus iki mang apa brambang? Brambang. Iya. Jahe, brambang wek jahe. Udah campur-campur cari, walah regane dhewe-dhewe iku. Pira kalkulasin ngono, kalkulasin. Pira-pira kalkulator, kalkulator. Iya. Lomboke 4 kilo. 4 kilo. 6 ping 4. 6 ping 4 ya 18. 9. Kok iso hitung itu gak iso? Apa 6 ping 4 ya 4 likur. Hah? 4 likur. Lomboke tok. Ya tetangan sita 9. 4 likur wis anu ae gonggo kerupuk apa hari sih? Lho iki mbok kerupuk bareng kan anu. Lha apa mbok kerupuk bareng? Berase bisa 2 karung. Oh, berase ya berase durung catet. Iya. Aja catet berase. Wis gak usah kok aku tak pitungan dhewe ambek gerakan. Ngono ta? Iya, gerakan wis kok ngomong. Wis soal beras kan wis gak usah pitungan ambek pegaweku kok urusan ambek. Iya, yang ngomong setengah lembeng ngono ya. Iya. Iku biasa nambah arek lembeng-lembeng ngono. Iya, cekak-cekik kan. Pokoke tak gawani bon ae. Iya. Aku bonono pisan duwike. Lho kok iso bon pisan. Duwike piro kok kurangane kok gampang. Iki aku utangku biyen lak 25 ah. Heeh. 25. Piro sih iki enggak piro? 25 lah, aku saiki nyeket dhuwit 5000 gawe dhisik. Iya. Jenenge sapa sih bukune lho, jenenge sapa iki? Iki dikalang-kalang sik. Ya anu bojone Lastri. Lho. Lho iki sing jelane bapakne Uti iki. Oh, iki ta catatan. Iya, makane numpak sepeda motor bojone kok. Heri kok sepeda kok kempas-kempos ae. Lah wawak yo ora timbang. Iya, sakit kata. Iya, iya sih. Aku ke 5000. Iya. Ngakek 5.000. Pancet ae keren ngono. Berarti anu berarti tak duwe. Iya, cek dodolan ae iki. Dodol panganan mateng. Gado-gado rono. Iya. Ya semene tak rono tak gado. Iki jan rono anu. Adikmu iki. Wah, iki arek nyar gak wani keren macam-macam keren. Iya. Nek prae mawon kula mriku. Iya, ya. Rono ae bojomu. Hah? Rono ae bojo. Oh, mboten ada bojo kok. Lah kan nggo becak. Bojo. Mboten. Ora iso pancet ya. Iya, ya. Kon nggo becak kok sing nyupir gak ono, wis dhewe to. Enggak lah kok. Minin becake minin kok. Kon setir dhewe. Lah tak balik ya. Iya, iya. Emang kan iya wis iki tak unggahno. Berarti tariin. Iki sokan iki. Lho, wah ya apa re wong ana jeragan rawuh ngene ya meneng ayo. Iki anake majikan kene. Anake majikan kene arek nyar. Kok gak tau? Gak tau nduk. Lho iki biyen nduk luar kota, saiki dijogo kan anak nduk luar kota bapak iki. Kok ngomong dhewe ae sih? Gak apa dhewe bapakne ya. Lho ndane ngomong. Apa? Alise munjuk. Kok kuping endut-endut. Kon iki aja ngelokno aku ri. Aku iki jeraganmu kon iki. Oleh kupingku ombo ngono ta ya? Iya. Mboten-mboten. Iki tas iki gak mlebu. Oh, niki ta? Iya. Tetep mlebu ta? Iya. Mboten manggi bapak ta. Bapak tasik tilem. Lho jar gak diwungokno. Wah, diwungokno. Wong potongan pun lorek ngoten. Oh, iki apa bapak? Oh, mulih le. Nggih. Kono kuwi opo nek lunga ibu angon jam angon dina. Lho jam iku kula angon mbon turun nedhe suket. Aja kilometer kok wong tuwek lho. Nggih sepunten ya, Pak. Ora ludrukan aku. Iya, puri-puri. Oh, banyo lah kono mbek aku. Mboten, Pak. Sekolah nutut di kuliah gak gelem lan kulutusan ae. Lih, bapak nek muring sing mencicil mripate tapi sing aboh irunge. Iki irung bedet. Ya bari anggapmu. Anakku bare aku mirip apa enggak? Wah, mirip. Mirip ya. Nggih. Kon ro asale. Biyen ibu iki biyen ibu iki anan anak ngene iki. Pendalungan iki. Ih, oh enggak anakku mbek bojoku. Lah nggih termasuk niku bojo sampeyan sing wedok nak mosok tiyang ngriki ta. Kabeh bojone ya wedok iki tumon. Wong ndi? Pate lanang padha. Ayo wong ndi? Wong ngono wong ndi? Tiyang Kutub Utara ngono. Oh, Kutub Utara ngawur ae. Jam napa, Pak? Eh, jam napa ibu? Ibumu biyen nyidam cempe ya. Ngenyek iki ngenyek. Padahal anakku jepopas popom. Ya iki anakku iki jocoy. Tapi iki pegawai anyar. Oh, pegawai anyar. Apa sih? Waduh, selalu menaruh kepercayaan dan menaruh cinta yang sebesar-besarnya. Waduh, mboten saged ngomong Jawa. Eh? Mboten saged ngomong Jawa. Oh, ndak bisa. Arek Banjar. Kok bahasa Melayu. Arek Banjar iki. Ngawur apa sih kan? Yogane sinten engkau? Oh, ngomong apa yogane sinten kau? Anake sinten? Yoganmu. Wah. Apa sih, Mas? Bingung ngomong biasa mawon. Oh, jenenge Erna ya? Erna jenenge. Apa sih? Aku jane naksir, Pak. Oh, naksir. Naksir. Lah nek kon seneng bare iki lak mesti kawin ta? Mesti menikah. Iya. Lah nek kon menikah do nyambut gawe apa dasare? Lho, lah tangga. Lah sampean dadi wong tuwa ya apa, Pak? Oh, mangan melok aku. Paken melok aku. Setahun bungkuk aku. Lho, aja nganti bungkuk, Pak. Endi sik kawin nggih kawin tapi delok wetone. Sampeyan lahir napa sih? Kula. Eh, sebab poso. Aku. Nggih. Anu, minggu ngahat. Oh, 13. Sampeyan. Sampeyan. Sampeyan napa hari ini? Aku Selasa Legi. 10 selawe mboten nek. Lah iki nek. Mboten mau apa wetengmu? Niku mboten cukup niku. Oh, gak cukup. Lah nek dikawinaken mangan gak mangan apa jare Pak Cukup. Awur ae kok iku ri. Ngomongane bapak ya Pak Jeragan. Sampeyan wis kuwatir Dik karo aku temen. Bapak Jeragan. Aku nak seru, seru lah apa tuturi. Kuku sembarang iku aku nono. Wis temen pokoke kon dadi bojomu. Iki niku anake. Lah iku buruhku. Iku buruh. Kula nggo napa terus bapak anjire bapak setuju kali kula. Nah, nek kon gelem, aku gak keberatan anakku Joko kaya cek perawan, ya. Lho, perawan, Pak. Heh, perawan. Perawan, ah perawan. Perawan. Kok perawan? Nang lo perawan ngono. Lah nang rowo bengi. Eh, prongi. Oh, prongi. Beduk ke produk. Niki dasun nggih, Pak. Arek niki kaya mlebet rumiyin ta. Hah? Ya soalnya mlebu gak mlebu apa jare aku ta. Kon kok ngongkon sih Tetep arek iki tak oleh anakku. Sing penting aku kudu rembug rukun namung tuane. Oh, nggih. Sing duwe bapak nak ya. Bapak tasih. Lah ibu? Mboten wonten. Nanti? Mun pejah, Pak. Syukur. Lho. Ya, Mas. Ngawur. Oh iya, Ali. Iya, gak apa-apa, gak apa-apa kok wong tuwa. Wong tuwa wajib maleni sebab bapakmu ya. Ayo saiki istirahat sementara, meneh sampean tak urus arek iki. Nggih, nggih. Ayo, ayo. Kon kok kesusu lah? Waduh kebenaran kepethuk awakmu aku. Ana apa sih? Waduh ngene lho, wis sing dhisik aku wis tau ngomong karo kon. Kon mulan ta. Sembarang sing bener kon lha apa diburu-buru wong kok wadah-waduh. Lah lek aku diburu-buru wong lak benjut kabeh aku. Waduh lha apa? Ngene lho ya. Wis tak wurungno ae arek wedok sing dhisik yo. Wurung-wurungno aku dilokno Pak Blontang. Iku lek muring-muring elek. Mosok sih? Wong gemuk dipangan takno. Ngawur kon iki. Rasa aku nek Blontang iki masih gak muring-muring yo anjene wis elek lho kon. Tapi tekune elek to. Kon iki ya apa? Ngkon aku wis diterima saiki duwe wis diterima dadak kok wurung alasanmu apa? Lho ngene lho, ya kok tak kandhani sebab aku wis duwe cancangan dhewe. Duwe arek mana ta? Iya arek mana. Arek ayu ta? Lho. Koyo-koyo upama kon gak oleh bojo arek iku ya. Lho tak pilih patine timbang aku urip. Sapa jenenge? Heh? Jenenge sapa? Erna. Erna. Iya. Ya apa lek aku murungno iki apa? Lho gampang sejak kuwatir blonang lek pengepasan karo dhuwit. Upama aku iso murungno? Lho tak kei dhuwit. Tapi aku pesen lho ya. Iya apa? Nek kok sida kae mbek Erna meni anakmu tak rabine. Lho kok lagi kok malah pesen ngono sih kon. Kok dadi mantuku ngono kate. Guyon-guyon. Ngomong durung lho. Lek ana apa-apa gak tanggung jawab lho aku ya. Wis tak kon tak kei dhuwit. Kene piro? Blontang kek ono 50. Lah kon iki 1500. Ngawur sing sing dhisik nglantarakno 75, saiki murungno sakmono, blontang 50 aku sing 200 ngono lho. Wong ngomong tok brongose gak rutuh ae kok. Lah lek dituntut blontang ku mangkelan lho. Iya iya iya. Kon 50, blontang 50. 100. 100. Ya wis kene. Gelem ta kon? Ya gelem tapi lan apa-apa karo jawane. Pokok aku nyampekno tok. Kon gak kirim surat ta? Iya sih kirim surat pisan lho. Ya wis ono isine ya apa isine? Isine iki. Ojo kuwatir wis pokoke aku dhewe saiki wis tak gagalno. Ngene wis gak usah surat, aku nang blontang ya. Iya. Wah kon iki apa njot mulane biyen dipikir dhisik. Tapi aku njaluk tulung temen lho ya. Rabi gak kanggo sedina rong dina sak lawase delok dhisik lek koyo ngene kon. Waduh aku lek rabi wis dina rong dina mosok rabi jenenge kok kon iku. Wis kono mulih. Wis temen lho ya. Iya. Tak balik. Iki apa iki? Wah enake. Nang blodang ae. Rencana duwe gawe gak titik. Mbuak ulem-uleme petang prautu. Pegel. Endi ae tak ulem-ulemi, ketok tak ulem-ulemi. Teko gak teko gak urus. Sing penting wis ngetokno dhuwit akeh ae. Sopo iki? Mlebu. Lho, Cak, lha apa kok mungkruk ae? Lho, mungkruk. Ya mikirno dinane iki apa jange lak bakal gawene. Waduh iya. Lak anakku iki ta. Nek jange rame-rame pirang dina, duwe mantu sugih pirang dina kira-kira. Tafsiran peno pirang dina. Nek iso ya sedina sewengi ae. Sedina sewengi gak 7 dina 7 bengi ta. Biyen umume ngene, anggap 7 dina 7 bengi ngono biyen. Iya, rencanane. Lah iki ae tuku ulem-ulem tek 0,5 juta. Duit sapa? Duit sapa? Ya nyilih tangga-tangga dhisik. Lah engko lak oleh bubuan ta. Iku temen ta peno lek ngomong gak mesti kok. Kon iki gak percaya. Sepeda sapa nang arep? Sepeda sing ndi? Sepeda. Iku calon tapi tak cekel gawe tambahan. Gawe tambahan ulem-ulem iku gak gampang lho. Iku nek sapa iki? Hah? Nek sapa? Wek tangga sebelah iku. Wis temen ta peno jagano buwan iki oleh buan akeh ta. Lho dene gak oleh buwan aku minggat tapi apa kon? Kon kok repot-repot. Bondone spekulasi lah ngono wae. Iya, terus iki terop nduk nang apa Jan? Hah? Nang apa-apa? Jarku ya pencak obor iki. Pencak sing gawa obor iki lho. Pencak obor ku bahaya. Tuturono kan ana sing ati-ati mbet obor. Engko seneng sida kobongan. Kon iki malah nyilik-nyilikno ati ngono. Terop nang apa-apa ae apik ae. Iya. Sing penting pokoke nurut peraturan apa sing sing ana ngono ya. Ya seminggu ngarep iki rencanane. Waduh kok sing nolo rek ya. Lho ya. Wong mari tak sablon ya. Kaya arek enom ae lho, jange waduh ate digawe sepatuan barang. Wong dinane durung mesti kok wis dijagakno. Kapan sih jare? Lho minggu ngarep iki. Sopo ngomong? Sopo ngomong? Lah kok biyen tak tau guneman barek kon. Wong aku durung meneh putusan kok aja ngliwati makelar ta. Wong makelar durung ngomong kok nglancangi. Ya ngene makelare dhuwit dhisik ya ngene. Lah kok iki kaya apa? Wis kene. Iki ono dhuwit 50 gawon. Nih. Oh ditambahan ta iki. Nambahi 50. Lah aku oleh 50 ya. Dadi lek 100 tak paruh edang ngono lho. Iya gak apa-apa. Cuma kok 5000 ya biasae kanggo becak kudu kok balekno. Yo ngono aja kon dudono kabeh 50 ngono. Dadi atiku gak cilik. Wis potong dhisik ngono ae lho. Kono gak duwe penyakit jantung. Gak. Oh, bae-bae kaget-kaget ono apa-apa terus engko terus sekarat lah aku dadi perkara. Nek akeh sing takokno geblak akeh. Potongan iku wis mendal kok pikiranku. Anak peno gak nok mulih. Kano. Kira-kira ono sedina rong dina? Sedina? Ono rong dina iki. Rong dina. Ya wis. Gampang warek nyambut gawe aja dipikiri. Lho gak dipikiri apa anak kon iki? Gak nyambut gawe lak kanggo ngloloh peno ta. Kanggo ngekek mangan peno. Enggak, kanggo nyucukku. Lah iya. Lah terus apa? Wis kaget ya. Gak. Iki biyen miko aku lak nglantarakno jenenge Njoto ta. Iya arek iko. Iya, dhuwit 50 iki umpama tak jaluk balik peno lak mangkel. Lho ya otomatis. Wis kadung mlebu kon tarik kembali. Gak iso metu ya. Iya gak iso. Ya wis iki. Tarik kon potong pisan limo. Jange. Wis potong tak cek mesisan ngono lho. Sak hitungane cek enak. Umpama peno duwe gawe iki sampe wurung ngono ya. Lho jatuh namaku. Anggur mati timbangane semaput. Izin. Iki tak sepurane sing. Apa sing tak doleki? Iki sepurane sing akeh. Lho lha apa? Aku mrene iki gagalno. Gagal. Lho kok iso gagal apa? Ya jare wonge gak gelem nglakoni. Lah omahe nang dia omahe wong iki. Wong tuane. Ya omahe ya bapakne kok ana wong tuane. Lah saiki dhek lak wis tak trimo. Ya apa ya apa aku jodohno omahe wong. Malah sabar sik ta. Ngene lho ya. Pikiran iku panas tapi kepala harus dijongkir. Lho. Apa ya cek nang metu banyune lak ngono. Apa kok pikiran panas kepala panas? Iya ta? Kepala panas. Kepala panas robot. Lah ya apa? Pikiran hati, panas, hati panas, heeh. Kepala hati panas kabeh cek tambah mangkel. Hati dingin kepala panas. Wis sok ngomong sing enggak malah mangkel ae. Lah saiki sabar ae. Lho gak iso. Kon lak ruwat-watakku. Waduh iya. Aku gak kenek katik ana gunem sing gak enak. Gak enak. Mosok kene aku ana guri-guri. Wis kepingin lho nek pancene wong iku katik mbatano lamaranku, entek gobang. Entek go nandi? Lho ndak apane tak dolan gagal. Ya tak gawe ngamuk ngenteni apa aku. Tapi dhuwit kok trimo. Lah nek kono gak nrimo gak apa-apa lah. Tetep tak trimo aku kepingin lho wong. Lho. Nek cara dhuwit diterima sik nglabrak. Lho tetep tak labrak. Dhuwit kadung masuk gak iso metu. Merubah pembukuan kok kan. Saiki kepengin lho aku. Aku mek lantaran tok, lek peno gak trimo, ayo tak terno name wonge. Ayo dudono wonge. Nggo apa iki? Nggo apa? Bek numpak-numpak. Lah yo pelayan ae teko kono enak. Ya apa lang nyater ta? Nek sing bener sepatuan apa? Oh. Wis dadi sepatu nang ngene mlayune ya apa? Lho, nglabrak ku njagani mlayu ta? Lho nek kecengcer. Wong iki lak hitung dhisik. Ayo wis ngono. Kanggo sarung. Nggawa sarung. Bae engko kebengen lho embong. Kon kok jagani kebengen. Yo nginep lho. Nggawa celana aja situk loro, bae kudanan barang kok jagani ganti. Ya kena-kena upamane kentekan rokok nek gak tuku ya. Ayo saiki diparani. Wis ah. Wis. Lah nek ngono sumbarana. Ngendi wong? Lah nyumbari sapa aku? Ayo sumbarana joto ngono ya. Weh joto. Sak piro gedhemu? Hah? Aku kepingin lho. Ayo. Ngendi wong saiki? Ayo. Mbok mbok. Brengose iso munggah mudhun. Wong apik. Lho kok mengkis-mengkis. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Re, kabare? Nggih. Mesisan gawe. Wong sugih duwe gawe, gak perlu susah-susah. Nggih. Kon kepingin tontonan apa tekan rene tak tanggapi. Ah nek kula niki mboten nekaken tontonan kok. Ayo apa? Pun blenger kali tontonan. Kok blenger ya sih? Nggih sampean mawon nanggap napa film ta? Oh, ya film nek perlu lojok, nek perlu ya lawak, ngono lho. Ya wayang uwir. Wayang wong ta? Wayang wong lak ngono. Pun ate rame-rame ta. Iya apa? Biasa mau sing sederhana mau. Iya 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 iya. Mulane joto kan ana. Ojo sampak perbuatane terulang kembali kok sing wis. Sebab ana garis pemisah. Oh nggih. Duwe bojo nang bujang siji. Safari. Apa kran? Yo kok beras mangan. Waduh pancet ae langganan iki rek. Kran. Kok niki beras iki kanggo kebotamu dhewe takon utang-utang nang maneh mbek tanggamu. Betul maneh. Oh iya. Iki dari begal iki. Yang begal nggih terop cilik-cilikan iki. Oh, tapi cilik ya. Iya. Ya sing ngono tak sumbang aku tang beras tak sumbang. Ya arek ikel. Lho, Natap-natap Pak Karuan. Nah, kepindu. Iki omahe, iki bapakne. Oh, iki ta bapakne. Wis sampun. Kula. Bagus kelakuanmu. Dadi sing dipercaya iku apane? Sik coba kepingin aku. Iki kaitane opo kaitan? Wong nek gedhe irunge glis. Iki lho. Wong nek bentuke ngene cepak matine. Ambekan kakean metune iki. Ayo apa genahe? Iki lho kaitane opo? Mosok pantes wis iki gawe. Nggih, nggih. Joto ning kula ngelamar anak niki. Ah, terus diterima sakniki diwurungaken kali Joto sebab Joto kajenge kawin kali Erna. Sampeyan yen napa ndidik anak? Lumpun ah. Lumpun. Anak sampeyan sampeyan culuk. Oh, sampeyan culuk. Sampeyan celuk lah ngoten. Anake Mas. Anake. Ya to to. Ya to. Ayo celuk. Kene metu sak untara. Ya apa to ana perkara pole konco ae kaget dingin. Wong tuwa gak ora perkara kaya kula. Lah iki nyatane aku dilabrak kok wong tuwa elek. Lho, iki lho yo. Lah iki ya apa iki? Heh? Aku gak tanggung jawab lho ya. Ya apa genahe iki? Duwe ta sik utuh. Duwe sik tak gawa. Lah terus apa? Perlu kon tambahi ta? Ayo tambahi. Sak ngono kok kenal barek wong koyo berdok kene iki apa pasale? Pak aja winyek karo wong. Lah nyatane gak dosa gak perkara dilabrak entek ngamek kurang golek. Lho kok cilancange sampean nglabrak. Oh, tak ketakon kok. Ayo, emang apa? Sangat kemarin kon ketak. Ngepak-ngepak. Iki genahe apa? Ora wong tuane. Niki ya kula pun muring-muring riki sampean, Pak. Lho kudu muring-muring. Lah persoalan. Iku ya apa? Wong tuamu gak iso ngatur kaya apa? Lho nek wong tua niku mbok saged ngatur kula sing ngatur wong tua. Gak tak ature. Lho. Sampeyan njopo Pak kono melo. Wong guneman esuk sore lancang guneman. Lho, kula niki salah napa, Mas? Akeh salahe barek bener iki. Lho. Tak sosok barek kok. Sampeyan genahe sithik. Lah wong wis wayahe gawene kabeh dibatal. Lho, cek kurang ajare. Kon melok apa ketok? Disalahi kon yo. Ya apa ya apa ya. Iya. Saiki kon jangan oleh sapa sih? Sampe batalno anak Pak Brontang iki. Aku oleh Erna. Lho, lho, jelas oleh Erna, Pak. Erna, Pak. Erna pegawe kula, Mas. Gak peduli, tapi ya apa anakku tini iki ya apa? Saya coba. Sampeyan anu, Erna celuk.